Halo Besti, ini masih suasana apa namanya Ngaudau kok pantai ya Besti ya, suasana Ngaudau kok pantai. Tempatnya itu keren. Apa ya? Mungkin sangkai apa ya? Ulap ngono loh Besti. Ulap. Di sini ada mbak-mbak yang subhanallah, ada mbak yang sholat. Kayaknya gue nenek kayaknya ada yang mbak-mbak main ti main anu lah, toke-toke lah kayak mana. Jadi hari Senin sampai hari Sabtu itu kerja dan kerja, dan ini hari Minggu melepas semua apa yang ngarani ya kesel-kesel nek ngene majikan lah apalah. Hidang ini kita seneng loh Besti, tengok-tengok duduk manis sama teman-teman ini kita seneng. Mana? Kita ngene area ngau jauh kok, kan nyapa Melayu-Melayu kan? Astaga, ini Besti. Nah Bes, tenang toh. Lek ratu, saya nukok nih RB. Lo memang saya nukok nih. Ya Allah, ngono ki. Nah, ngono ki. Ngono kuwi. Tutokno wis, tutokno. Iki gek nyang apa to? Astagfirullahaladzim. Iki lho anu apa sih? Oh, iku sing nek anu iku lho. Sing saya arep munggah sampe ka iso. Jambel. Ayo Mbak, diwareki Mbak. Kayo. Aku sih kayak disek wisan. Lah. Aku malah ngakak mbak, ya Allah. Orang sampai mlebu tekone. Terus sampai mlebu tekone weteng, Mbak. Delan to, Mbak. Ya Allah. Aduh kekel aku. Ki suasananya ngene iki lho, Besti. Ora nek angin. Delok dadine foto piye ngono. Dia delok hasile, delok hasile. Delok hasile. Delokan kae sampe wong ge wong anu ke. Delokan to. Guys. Lah di botol. Iya, malah kesenangan. Lah malah melu. Jan masalah. Lah malah dipapakne. Delon to jan, ya Allah, kaya ngono ki. Ya. Astagfirullahaladzim. Kaku tunggu ngerasa nih lalala. Wes, wong ki mau mandi wes apa yang ngerti? Ya Allah.
Lah iya, mungkin dek tahu eroh mungkin ngono kuwi. Lah diwarai. Walah wong iki kok iso-isone ya Allah janoke. Delok ento besti kaya ngono kala. Mlaku. Ya Allah. Delok ndak kaya ngono. Jan masalah kok iso-isone iso anu kalau masalah. Malah ho nganu ho friend ngono ki malan. Heeh. Mungkin wes heeh, yo kuwi. Iki yo fair karo wong yo. Heeh, lah iya. Nyawa ngono to. Sayang. Ya Allah, kayak gentenya rono kae, gentenya. Seneng anune apa menikmati alam piye yo? Lho kae manuke diapakne kae? Oh disemproti. Rono jeng ben kon iki. Yo ngono kuwi lah kesoran kita kalau libur besti. Bersama mereka-mereka, tuh kan? Jadi kita masih stay di sini ya. Gila besti memperingati hari kemerdekaan anak lomba-lomba. Ki lomba ngelebokne sarung. La. Kalau kok iso-isone melok-melok ning ngono lho. Kancan. Oh, isone. Ayo. Ya Allah, kaku akan Heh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 
Ya Allah, astagfirullahaladzim, iso. Ya Allah. Jadi iki mbak-mbak TKW semua besti, mbak-mbak pahlawan Dewisa, mbak-mbak calon sukses ini. Masya Allah, dengan apa merayakan kemerdekaan kita loh, lomba-lomba ini ki ya Allah. Ora roh, gak roh. Jadi iki nek gone ngaudah kok besti ya. Nah, kayak ngene iki. Kayak ngene iki koran tempate. Kayak gek nyapo kae sayang. Lah. Aku ning jebul. Lah nek apa oh nek TikTok dong. Iki arep nggae video apa iki jane? Nggae video apa jane? Kelo. Kae nggae piye iki jane iki? Jane sampean lho. Endi? Aku melu. Nah, iki malah aku melu iki nggo. Segalanya mana sepatu? Prosesnya nyoting besti kayak gini ki woi ya done oyo ulu ayo senyoteng layu senyoteng layu lanjut iki lanjut dulu oke jalan ke nomor ini lah mak. Mandek. Kok iso ne koyo ngene ya Allah. Aja. Lah kae kok iso dhewe ning kono nek tengah-tengah besti. Bisa. Janoe. Lha iki lho. Lha wis ketemu nih kocak banget besti. Lha oh enggak no, terus? Ya Allah.
padahal ndak aku kan api kok iso dijajal panganan kok tulisane manune. Jalan lah wis momong anak akeh ini kudu kliwat sabar. Gue wis lorong teko pinggir wis muni meneh. Iya. Oke, Besti, saiki lanjut perjalanan yang ngene kaita, Besti ya. Oke. Thank you, Besti. Jangan lupa komen, like dan subscribe, Besti. Oke.